Utang ya Ses, lumayan dina iki. Iya Ses. Dek, edang susu loro ya. Banyune sithik bae ya. Kok ndak nggonku tambah gede. Apa-apaan iki makhluk teko ndi? Iya Ses, menurutmu Mas Broto gagah ora? Alah, wong menang awake gede. Wong disinggol sithik wis lemes. Enggak suka aku. Ses, apa we? Alah, biasa, levelos. Sekalian promosi, lumayan lho sawerane. Ya, aku melo ya. Wantu. Iso ora kowe? Ayo ngatek ning kono ayo. Ayo, kok kono ae. Cancuk. Aja kiamat sik ya, aku urung dirapi latar. Iya to, Men. Kok nek latar teko padha rangkulan rasa sitok ya, Men. Iya, Kang. Cis. Monggo susune. Dek, susune ndi kok digo balik? Iki lho susune. Apa-apaan iki? Oh alah Pak, sampean kok sini anak. Aku gak melu-melu lho, Kang. Ango, sik to, Mel. Iso tak jelaske kok. Orang sini aku. Aduh, Mel. Aduh, Mel. Ora gendeng karo wong wedok, karo wong Sabar, lanang Mel. saiki. Mel, Wong tua kok ngisin-ngisini anak wae. Rekane ngopo dandan bencong? Apa arep didu gedang apa piye? Gedang wis keriput kakean polah. Mbok aja ngragas-ngragas to, Pak. ya sabar to, Mel. Kok tak jelaske. Sabar. Isin aku Pak dadi anakmu. Ngerti ngono aku melok simbok. Ya aja to. Engko aku sing ngancani sapa? Ya kono karo Tini. Tini ya ngono, sik enom sik gelem kambek tuwekan. Wis to Mel. Sakno bapakmu iki lho. Mesake, bapak era mesakne karo anak kok. Ngene lho, Mel. Wis aku turu ae, mumet ndasku. Mel. Wis to Lek. Amele jarno sik ben tenang. Jane iki ana masalah apa to Lek? Bonjong, mumet aku, Bonjong. Lah Amel kok iso ngamuk koyo wong kesurupan ku to, Dik. Bonjong, bingung aku, Bonjong. Kowe iki lho, Lek. Saya suwe kok saya angel. Ngene lho, Jong. Iki mau Amel iki ngonangi aku ning warunge Dela. Lah ngopo kok iso ngamuk? Lah aku nyandang wedok kok. Lah kok iso Lek? Ayo kuwi. Moro-moro Amel kok yo ning kono to. Lah niatmu ngopo terusan? Lah ini iki aku kan dikepruki Tini. Dikira aku ki ngapusi Dela karo Latar ki nek di hubungan. Ya aku ngajak salimin to. Lah kok tekan Kang salimin barang? Ayo kuwi. Wong sing diide ki salimin to, Jong. Lah kok iso ngono? Lah maune iki aku cerita karo Salimin. Nah aku ki dikepruki karo Tini. Lah ngopo kok sampai dikepruki? Lah kuwi mau nek Latar ki dihubungan karo Dela. Dipikir aku ngapusi. Salimin sing duwe ide, aku ki ya pengen golek bukti. Lah nek aku ki ora ngapusi, terus Salimin ngajak rono nyandang bencong so.
Lah ngopo kok dadak macak bencong barang? Lah engko nek latar ning kono ya ben gak ngerti aku to, Jong. Andlalae kepenak Jong dadi bencong, kebablasan. Andlalae Jong, awak lagi apik. Dila iki ngerti aku habis salime nek dadi bencong. Aku dikapyuk karo susu to. Lah apa sih maneh, Jong? Delalah ki Amel kok yo muncul ning kono njambak aku to, Jong. Diseret aku isin, Jong. Dadi tontonane wong sak pirang-pirang warung wedang kono, Jong. Ya kok malah cengenges-cengenges to, Jong. Rumangsamu lucu piye? Ini, sampean kan ngerti kok sedela. Goleki wae informasine. Kok cerdas ya, Bronjong. Gak rugi aku, Jong, ngomong karo awakmu. Nah, beneran, Jong, nek kok sedela ki cedake kero. Lah, kuwi lek Sesuk awan aku dolan rono. Mesti oleh bukti. Sesuk lek dadi bayan aja lali urusane banyu diperhatekno. Tenanan nih Kang, sampean soalnya sering kleru. Wis rasa dipikir. Mestine tak urus tenanan to ya. Cek ro, kae rak latar to. Walah, pacare Dela iki latar lho. Ngono ning jaba do rekor-rekor ora kenal. Cocok iki. Garangan karo giringin padha diatele. Masih ora. Menae latar karo Dela iki padha pacaran to. Mestine to wong arek kuwi lho sering moro. Lah kuwi lho Kang, arek loro iku lek urung barasaran urung metu. Lah kok suwene ro? Ayam bembuh paling Kang. Ro, ati ndik yo. Ojo Kang, golek ngerti Dela diamuk, gak wani aku. Ayo to ro. Aku ki butuh bukti nek wong loro ki pacaran. Kesempatan iki aku ngrebek maneh. Jancuk. Yo, ojek betai. Kang, opoan Kang? Gantian Kang. Gantian deh Kang. Kayak nonton apa toh Kang? Lah iki lho nonton wayang Korea. Wayang apa wayang? Kamu ndek kono janane yo, eling. Alah. Ceritane iki ternyata ngono ta. Sampean ngopo, Pak? Lah. Kok ngendi, Dik? Kok ngendi awakmu? Kok ngomah wae, Pak? Timbangane gabut ning omah mlaku-mlaku. Lah sampean ngopo ning kene, Pak? Mbah iki, Dik. Lah aku kok malah mumet ya. Hanya apa kok mumet? Ya mumet wae. Lah iya mumet iku ngopo? Cerita to. Tapi iya ya. Ngopo to? Bingung arep cerita. Oh iya, Pak. Wingi sampean ditututi niku ngopo? Lah kuwi nek aku cerita sirahku sing ngelu. Ndang to, cerita.
Lah wingi iki aku dikepruki karo Tini. Dikira aku ki ngapusi. Loh, ngapusi apa to? Aku kuwi lho hubungane Latar karo Dela. Lah iki mau wis tak selidiki. Lah ternyata kok ya ruwet ya. Ruwet piye? Lah iki engko nek Tini ngerti tambah ngamuk engko. Pak, sampeyan iku nek cerita sih aja setengah-setengah to. Jelas iki piye ben gampang dicerna. Agak tekan panganan toh, gampang dicerna. Ngene lho, hubungane Latar karo Dela ki ruwet. Sak seneng-senenge bocah loro kuwi ora iso dadi siji. Lah kok ngono? Wong langit ora iso ngrestoni kok. Masuk iki.